Ayo kali nganyang mantan. Mono ya terus ngantek batu nih ngedrop. Kan diutamakan sing lambene lincip. Gue stalking mantan. Duit mulai, si jom mulai apa orang. Gas. Hai guys, kembali lagi ke channel Ucup Klaten. Channel tersuat, tersomplak, terpekok, terkokil, terfaedah. Pokoknya wong edan kuwi bebas guys. Salam kopi reng, ojo lali koplak. Subscribe. Cus. Buka tutup menu ngono ya terus ngantek batu nih ngedrop. Panggarannya sih ngechat blas. Nasib jomblo. Perantauan, gagal mudik, jomblo, gak duwe gawean. Iwak lele kecantol kawat. Nek dewe aku yo ndak kuat. Wah iki enek lowongan iki. Lowongan pekerjaan dibutuhkan segera. Tukang rasan-rasan diutamakan sing lambene lincip. Musim corona, bocah-bocah sekolah yo do libur, biasane nang arep kontrakan enek. Bocah-bocah sekolah do mangkat. Esok-esok ngopi nyawang, bocah-bocah TK do diterke sekolah. Dadi gemes aku weruh ibuke. HP spek dewa, kuota kebak full, wifi unlimited. Lah kok gur dinggo stalking mantan. Cur. Tak pikir-pikir urip kuwi saiki yo gur kaya semangka iki. Aglundang glundung rene. Nyelir nang jopo. Rasido mulih kampung, rasido mudik. Ora oleh harus simbok. Tapi rapopo, demi simbok nang omah, demi warga masyarakat kampung aku rela berkorban gak mudik po. Gime marai kelingan yang mantan. Ala lagune marai kabut. Jane ya dadi mbak le tapi dhewe milih liyane. Ganggu wong dolan nang ape. Woi
iya rung gawe senep. Si buat masuk angin. Piye iki? Halo, Le. Halo, Mbok. Kowe yo kene, Mbok. Kowe masuk angin to, Mbok? Ya, Le, aku masuk angin. Waduh, nak ngene iki carane aku tetep kudu mulih, Mbok. Aku mulih kampung saiki, aku mudik saiki, aku kudu ngrawat kowe saiki, Mbok. Mangkat, Mbok, aku tetepan. Positif aku mulih. Dibak ra apa-apa, Le, gur masuk angin nek kok. Wis, Le, rasah mulih manuta karo Pak D. Jokowi. Aku kudu mulih iki, Mbok. Tenan iki, Mbok. Lah kowe nang omah sing rawat sapa nak masuk angin ngono? Tapi wis ngombe jamu kok. Awakku ki isih sehat kaya ngene ya, Mbok. Aku mulih ora apa-apa. Lah kowe nak mulih marah nggawa virus wingko ya kepiye? Simbokmu ya tambah lara no. Sampe sake mbokmu iki. Lah nak ngene iki terus piro, Mbok? Aku ora sida mudik, aku ora sida mulih kampung. Malah simbok dadi loro to malah. Goro-goro aku ra mulih. Awakku ki loro ora mergo kowe ra mulih. Lah terus goro-goro apa? Aku ki agak nunggu le. Nunggu duit mulih, sida mulih apa ora. Ara kali kang mantan kotakku ijek ra yo. Eh jeket-jeket. Jeket ta. Terus jeket terus lah. Jeket. Jeket je mencela-mencela no jeket ya biasa deh kalau lah. Yo melayu. Kosek. Aja anu. Aja ditebas sik. Ngene sik. Mundur sik. Kabarmu piye le? Tas sudah mulai kerasan apa ora? Ya le sabar sik ya le. Nah butuhmu sudah mulai apa ora? Lah gak iki jare arti mulai duitnya mulai tapi urung mulai ngono lho Mbak. Lah ya dine tak tunggu-tunggu. Nak sudah mulai.